tenan dawuhe para ulama kang kepencut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku walim serta goro padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka. Jejegipun negara petang perkara nomor siji ngangge ilmune ulama nomor loro adile pemangku kuasa nomor telu wong kang sugih kersa lomo nomor papat wong kang fakir ahli donya papat mau syarat jejege negara mugi negeri kita tebih ing rupeda tentrem matur saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi panutane wis arupa bondo donya ninggalake Quran hadis lan agama ora nurut pituture wong tuwa ngalor ngidul luru amplop adil swara becik kedite Allah ketara laku becik bakal mlebu swarga laku Allah uripe rekoso adem menungso lan atus sing kuwasa bener tenan dawuhe para ulama kang kepencut kedudukan bondo donya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku paling sarta karo padha bangsa wis padha lali ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa donya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawamil Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada